Biar itu naik bulangan, saya ini diganti kentrung membleh. Oh, nggih. Kentrung membleh. Kentrung membleh. Ya. Oh, dijamin jos. Niki ugi wonten sindene napa? Oh, sindene ana. Ah, menika celune sindan campur sari. Kene sindane. Ayu sanget panjenengan tampun merah-merah. Menika sindene. Iki lapo? Salon niki wau. Menika sampun kenging dipun wiwitin apa? Yo, yen pancen tontonan kentrung ngomong tuntunan, mengko bakal tak gandhekake setiap budaya ing dalam katurungan. Oh, ngatane ngapun iki. Nggih, nuwun sewu menika badhe kula wiwiti. Sarene kulino kanca wong kula menika barang balik sud menawi mangke wonten kirang kudu seperanganipun dhateng tulung diagung pangkat sanipun. Ora
dadi kaya apa? Coba diwiti kaya apa kentrong iki. Ayo. Ayo. Menika kok ya wonten sing bagus iki kan Mas. Dan menika nek kamu tau menika nggih juara lho Gusti. Juara. Nek kok iku kok pinter ngeramal. Ya. Kemudian nyimpen dalang itu. Menika ketuanipun kula ingkang dipanjer. Iki sing pancen. Iki bahasa Prajurit, ten pancen apik tenan. Piro beyane mengko diparingi ya. Wah sing dikomis tanggung jawab. ya Gusti. Iki mergawe kok dadi sumber-sumber. Wajar budaya iki kakon asor. Sing kalem, sing kalem. Sing kalem. Pakai berikut. Ki nuwun sewu lho, Ndara. Sing kalem. Sis dene ayo. Iki jenengmu anu Marto Bundas. Nanti kaya Sing kalem lho ya. Ya. Iki sing nek goblok men iki. selalu dipakai kene. Ngono urung oleh jatah. Jerek sinden dari kalem. Sing kalem iki sing nyayani. Ayo. Jadi gemelayu tenan. Lucu ya. Anjir lucu nih kalau sing Jawa anu menika. Embo ora rojawan. Orang parang kayu Tanpa capok. encak ono. Tuturana. Langsung tak mau ceritane disebut. Ceritane digane. Dane goblok iso. Jangan kok sebut lah ini. Senenge sapa? Ora parang kaya ngono. Ngoten nggih. Kentrung kuwi seni. Iya, Seni kuwi endah. Ya. Kae para pinisipo ngendikan asor dhuwuring bangsa kuwi bisa diukur kanthi cendhek dhuwuring seni kabudayaan kita. Nek kok nggunakake kaya ngono ki ning endi? Piye? Ya. Siapa ya sampai iki? Ya monggo, ayo. Ucap kacarita. Nalika semono ana kedadian kang ditindakake Punggawa Praja. Mau carita. Punggawa Praja kang lenggah ing pusarane Gandha. Wis kagungan garwa lan putra. Nalika Punggawa Praja tindak
sing ning omah seneng sila tumpang nanging anak lan bojone kedaran-daran. Ayo no. Mudhun jurang munggah gunung. Kesandung-sandung satemah kaya iku. Ya. Muga-muga Punggawa praja kaya pinggan dimutake karo Gusti Kang Maha Agung tumindake men ora kendhan. Ayo bener no. Mula kabeh wong cilik kang ora duwe grajak aja mungguh mang ngrasani uyah kok jalaran pangkat grajak kenane minggah. Mula yen wis darbe pangkat aja semanggian. Grajak pangkat bodo-bodo bisa nglalekke samudara. Iya. Yen ora kuat imane lali marang kodrak. Palupine kono Ayo bener no. anak nyembut Gusti. Ayo. Kuwi tugas sapa Bathara Kemawa. Ayo titipan. Muga-muga wong kang lagi duwe grajak lan kapitoya marang mangarsa. Aja mung cukup eling lawan anak lan bojo nanging wong cilik kudu ditenenang. Ayo bener no. Jalan lupa ayu kuwi ora salah sing ayu. Ayo bener. Nanging yen anak jep Baca. bener-bener Cari gue cari baca. jaga ini tuh Wong lanang disamber bletek. Pacane kono disamber gelan. Wong lanang sapa kakek. Kita lihat tiba. ceritamu iki mau nyenggol atiku sing kok beberake ing kentungan iki mau lapor bunar kesuwen kok nganti kowe ngerti iki weruh dhewe apa krungu ujaring mbok bakul sinambi ora boten namung ireng keporo ing nglampahi kok Bapak menapa panjenengan supet kaliyan kula. Kula putra panjenengan Mas Agung. Lho. Mas Agung sing nalika pirang puluh taun kepungkur tak tundhong sing berangkat hubungan kae. Leres waduh. Jarang-jarang lampah kula namung kepengin pinanggih Sibu lan Mbak Yu ngantos sepriki duka wonten pundi pamanipun mila anggen kula kumawani Mbak bar lampah kanthi lampah kendrong namung badhe nyemutaken penggalih panjenengan saged pinanggih Sibu lan Mbak Yu. Nyuwun sewu Kang Mas Kung. Kula menika kok bingung sanget to. Dari sekarang Turipun menika sinten? Kok ana bapak, anak, ibu? sebagai pangapuran. Nalika semono bot-bote aku tresna marang. Yo goro-goro bojo sing jenenge Dina. Iki ora bisa ngladeni aku kudu oleh wong meneh aku ora bisa mati. Nganti aku mampir goro, ono sekali ramamu aku duwe bojo. Ning anak duwe anak loro sing bareng jenenge Ayu Ati sing siji Mas Agung. Terus panjenengan
Gusti tumrap menawi sedaya sampun dipun penggalih kula namung nderek menawi kados kersane ibu dalasan ning bapak njaluk ngapura ya kanthi nalika semono aku gak sia marang Romo kok menawi nalika semanten panjenengan mbekani nanging apa rame-rame Joko kaki masak iki ana bocah wadon kang barang ngamuk nantang kepengin tanding karo aku nek kowe anakku ngger sadurunge aku sumurut sapa pahlawan kae coba papakno kaki aku selipun kowe ya bos ayo nek sopo kowe? Aku Ayu Rati. Siswani Kyai Gadung saka Karangpandan. Yen kowe kepengin ketemu kelawan Baro Temenggung, aku keng dadi pewalang lan opo kan? Kowe dadi pewalang? Iya. Yen ngono kowe wani ketandingan kalawan aku. Tenane dudu kowe keng dak karepake. Yen kena ndak-ndakake. Yen ana perkara ayu dirembuk aja nganti nuwake iki. Ora bisa Temenggung Wintarto kudu tak pateni yen kowe malang-malangi ora ana bumi sampecak kanggo kowe kudu mati. Kelakon. Nanging tak kaono mati.
Bapak kangen. Karepmu piye? Yen aku arep mateni Wintarto, dene yo kowe malah balungi Wintarto, malang-malangi anggonku pengen mateni. Yen lakon kae temane ora mung sampeyan. Aku yo rumangsa sia-sia. Nanging tak eleke wae. Bapak saiki wis nglenggono sekabeh tumindake. Mula teges bapak wis gelem ndodo marang kabeh tumindake. Gusti wae gelem paring pangapura marang kitae. Yo kene mbak ora gelem. Kok wis lakon kuwi dipendhem. Ayo. Sik, aja kajeron anggonmu nganggep marang Tumenggung Wintarto. Tumenggung Wintarto kuwi wong tuwa sing ora tanggung jawab. Ijo bareng lakoni, aku sing lakoni. Nalika semono ibu ditundung, aku ditundung, kepara ibu disiram banyu panas kanthi utone sare. Aku ngerti, Pak. Nek saiki romo wis nglenggono. Teges wis ngakoni sikabeh kalau Nanging aku sing ora bisa trimo. eling. Tanpa romo tumenggung aku lan sampeyan ora bakal selamat jagat kebrayan. Lho yen ana lakon koyo ngene, romo wis nglenggono, sampeyan kok malah slendodro. Dosa tak tompo. Sajane sepenggono nanging dheweke wis tega mentolo nundung aku karo ibu. Yen macan bae ora bakal ngecak anake nanging dheweke wis gak siya marang anak lan bojone. Mbak Yu, terus naning bapak lawan aku lan sampeyan ngumpuli boleh bapak nestani marang Surakarta. Yen ana pawongan temen-temen lawan untu, aku kendali kepala. Mas Agung, kudune kowe melu aku, ora malah balungi bapak. Kosok barine. Yen aku wis kondo ngono bapak nglenggono kudune Mbak Yu kuwi ya wis nglenggono. Yen ngono kok lakon kowe lan aku pancuk ora ing papan ngene nganti tumekaning pati. Tetep aku belani sindar mak. Iki Mas Agung, yo yen kaya ngono dibacot ki anggone Pak Prangan. Perang kuwi ora mung ngono sing lara. Gedene tuh makane mati. Sing kelangan ora mung sampeyan, bapak lan sipur yo kelangan. Karepe nganti ora bakal ana sing iso malang-malang sajan kowe iki. Yo, tak turuti ben tego atimu. Ayo Ya. pentek ati. Aku pesampeyan. Mak. Sing ati-ati. Melati. Melati. Mbak Yu. Mbak Yu direwes. Melati. Direwangi kaya ngene coba to. Apa ya ono Sudarmo nganti bakal sedek wawari kalu tetes kelo dan ngapura marang anak. Nah. Bapak nalika kowe tanding lawan Mas Agung, bapak wis ngrungokake saka ing kaduan. Aku dosa marang nalika semono aku nundung ibumu. Lati. Nek kowe bakal malah sekirang bapak monggone saiki ibumu ning ngendi? Kok diwang sulit to, Pak, yo pesake bapak. Ibu ning ndi? Aku krungu jare kowe meguru. Ana pangarepane Kyai Gadung. Ning ibumu isih urip, apa wis tepakaning pati, Mas? Ibu tasih suka. Isih. Aku jare pangapura marang kowe ya, Nok. Aku senenggono marang dosa kalutanku. Pidana apa sing tumempuk saka ngersane Kanjeng Adipati Karang Surasasa Diningrat. Aku ora bakal suwala meneh. Nggih, Romo. Nang ngaten ibu badhe kula tuwa papan. Apa sing munggah krengkeng-krengkeng kae? Si Romo mriku ibu. Ibu. Ibu.
alasan. Gara-gara saka tumindak sing nalih saka beberku. Sesuk aku bakal sowan ing Kadipaten Pasrah Bongkoan. Pidana apa sing tumungkuh marang aku mergo aku cidra marang Kanjeng Adipati. Tak lakoni. Kang Mas Mengko. Sedaya menika sampun kelajeng. Kula sampun maringi pangapunten dumateng panjenengan. Lan kuwi ayu mlayu. Ing kula sarene wong tuamu ki mau jaluk pangapura marang kudune kuwi ki mau anak sing gedhe pangapurane marang kaya. Iki sarene wong tuamu bakal sowan ana ing Kadipaten Karangsono. Apa pidana ana ing Kanjeng Adipati ibu ra mangerten. Nanging Kang Mas, sarene panjenengan badhe sowan wonten kersanipun Kanjeng Adipati wonten ing Karangsono. Monggo mugi-mugi kemawon boten kapidana ngersa panjenengan. Mas Agung, menapa kelampan kula bisa malih kalian panjenengan? Sawetara taun mbok menawa saklawasing urip aku pisah karo boten. Mas Agung,